karuan saben saben mung tansah kelingan ngiling-ngiling manis semono mus dungkap pitung ketika nang pikiran pengawan saben-saben mung tansah kelingan mus prasetyo janjimu kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jongko Gusti kang pak ringi tilan pasti kita sak dermo nglampahi kelingan kawan-kawan esmu wong ayu kamu setia ngatiku nyenteni siramu iling-iling jamane semono mus dungkap pitung katiko nang pikiran pengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo janjimu kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jongko Gusti kang pak ringi tilan pasti kita sak dermo ngelampai pengawan
waya sore mung tansah kelingan. Kawang-kawang esemu wong ayu kowe setia ngatiku. Iki sapa sinden sing tengah kuwi? Gane push up. Ketara dodone gedhe men. Anakku ngger anakku bocah ayu. Ana dawuhmu apa, Mak? Ngemban dawuh panjenengan Bapak Yanto Ibu Sri Wahyuni. Midhil saking Sumberjo, Ngilirejo Baru Mirisagen. Dhe parigawe apa, Mak? Ngunduh temanten Sang Bagus Joko Iswanto kang kelakon Palakrama Retnaya Supatmi. Putra panjenengan Bapak Juwadi Butuk yang kami jadi saking Tunggul Sari Kedung Rejo Kemusum Boyolali. Iya, Mak, iya. Nimbali Prokadang Campur Sari Ringkes Ananta. Saka ngendi? Saka Gundang Rejo Karanganyar. Pangarsane sapa? Bapak Haji Hanung. Wis haji. Jane urung rencana tanggal 17 April tahun 2300 belum kau kelakon munggah haji borong modar nyobok menawa urung monggo pesinden-pesinden kondang ngastomik ya wangi-wangi ini rek kaya begenggek nah. Weh cah iki apa balen harus ngerusin Iya, iya, datur ke. Insya Allah. Ngunang teman-teman, Bien. Yang musik Nogosari mati, tau. Thank you.
Ayo. Mbegegek ugek-ugek gemel-gemel. Sak dulita lae-lae. Ain Ndara kula den Ndara Janaka. Saperangan kula sowan kalih anak-anak kula paduka ming kendel migatos napa Ndara? Kersa paduka dawuh dumateng kula Semar sak anak-anak kula den. Nala gareng kula ma Petruk kula Pak. Karo anakku Sira Bagong. Apa ma? Kuluh apa awake dhewe ngabekti marang Raden Harjuna yen pun ditetek siksa neneng kaya ngene kuluk. Apa dosane ponokawan, apa lupute ponokawan dene didenda neneng kaya mangkene. Ndara, yen paduka sampun jeleh kalih kula, para ponokawan kula tak kisah Ndara. Paedah napa den? Paduka mboten kersa dawuh dumateng kula abdi paduka kula pun Semar Ndara. Kakang Semar, kula den. Anane jeneng Sun Kendel ora paring pangandikan awit sabab popo. Ternyuh pikirku, bingung pikirku Kakang Semar. Menggalih napa den? Pageblug Mayangkara. Sing gawe daradaing bangsa, nusa bangsa lan donya sak jagat isine. Perkawis Corona Ndara. Punika sampun tinakdir dening Gusti Ngakarya Luka den. Awit sabab kirangipun bektining manungsa marang Gusti Ngakarya Luka. Kula yakin Ndara, punika mboten bakal sirna yen to atine manungsa tesih ala. Tesih duwe rasa pengin sugih, pengin derajat, pengin pangkat. Iri dengki bedakake siji lan sijine. Bedakake fakir miskin sugih. Ndara. Kang sinebat pageblug Mayangkara menika mboten badhe sirna yen to manungsa mboten dandani priyangga Ndara. Kula saking menika den, monggo kula diaraken manjing meminta nugrahing Gusti. Mugia manungsa sajagat eling purwaduk sina. Apa gunane seneng yen kancane sedih? Apa gunane sedih yen kancane seneng? Ayo tiba padha. Monggo den kula lemet ing sanggara pamuja Ndara.
Wah, sugeng rawuh Mas Keong. Waduh. Gua sepatu galak. Kaya letnan kolonel ya. Sugeng rawuh Mas Haji Keong. Monggo, Nduk, dilajengaken. Dalan menyang Solo mewah aku mamule. Warna-warna mewah. Ambuk Sromroto Jamroto Anuman Pranata ya. Wah. Wani haraku opapamu yo bos tepah dada mambro dengkulmu maju kimbul dasmu barat yo Oh,
janiro kang para prajurit nganggo samyo kanulodo tuenguni caritane Sosro bau Heng maes Pati Yo wao Yo yo wao Aran pati suwondo Lelabuhan Lipun Kangki nelung tri prakoro Kuno koyo Pantesi denu kemi Duhoni trautomo Ngapet kocok Koronyo toyo Yo Aso Aso Kang Op Apa le Ayo neng sumber jauh delok campur sari. Campur sari apa? Ananta. Sindane rayu gah. Ayu ya. Siapa? Dwi Untari karo Ina. Lah siji siapa? Bojone sing orjen. Insya Allah lho nek balen lho ya. Ayo rana le. Entuk sang ubir aja lah ngopo lah kae do nang kono no ora wani no blas pokoke Selasa umben-umben ngombe teh kira-kira rong jligan nek muka ya wis ayo rono disenengke prajurit wonten dawuh Gusti ayo derekno jeneng insun gawe kayuanan karep ben ora dardah ayem tentrem Nok non dawuh sinuwun. Yo bareng co mangkat Ananta. Hei ah. Hei ah. Hei ah. Ho. Hei ah. Hei ah. Oi oi. Ya ya ya. Koso. Potongane cepak yo. Hei. Bantai ngamarto ki para nyata ya ayo mangkat wah iye Thank you.
acak baris lur. Ayo Antasena bareng nonton tahu. Lumaksa mak hito-hito.